anak Prabu ndadosaken bumbung raos sing manah kawistara setya swita pekenira wenten ngarsa putra pakenira ingkang menika dipun prayogan lenggah pamanarya kawula non inggih dhateng sendika anak Prabu Rama Prabu Mandaraka pepundhen kula Dering dangu rawuh wonten pakuwon Sewuntana putra pekenira kaparing caos pambagya panakrami so pangabekti kula konjuka sandhaping pepodo Jagadewa Bathara yoga kula anggir Prabu Duryudana Dahaca tedha kalingga murda dupinampi sabdanipun anggir Prabu Duryudana rumentah ingkang Bapa Mandaraka nuwun sabdanipun anggir Prabu Duryudana kula tampi asta kalih kula petelaken jaja nambahana daya kasantosan kula kepareng anggir Prabu mundhut riksa swanipun ingkang Bapa inggih tansah puja kamujinipun anggir Prabu kasembuh pangayomaning Bathara pinayungan widodо sowan kula wonten pakuwon Sewuntana kajawi ingkang menika puja pangestawanipun ingkang Bapa sayogi katur wonten ngersanipun anggir Prabu Duryudana kawula non Gurawalan panampi kula sabdanipun Rama Prabu kula pundi mestaka mugi dados jejimat kaparing dipun prayogaken lenggah Rama Prabu kula nuwun inggih sendika anggir Prabu Bapa Begawan Durna semanten ugi muya dados runtaking panggalih pekenira manira piji gandhak blekudu manyar-manyar selikur dina kamana kapulengana Dahaca tedha kalingga murda dupinampi sabdanipun anggir Prabu Duryudana rumentah ingkang Papa Saka Lima pangandika dalem anggir Prabu kula tampi asta kalih kula petelaken wonten jaja nambalna daya kasantosanipun pun Papa kula nak-nak kejawi ingkang menika puja bratanipun pun Papa sayogi katur ngasa dalem anggir Prabu Duryudana kula nak inggih Bapa Durna sabdanipun Bapa Durna manira pundi mestaka mugi saged dados sarana tumuruning kanugrahan ingkang menika kepareng dipun prayogaken lenggah kula nuwun inggih dhateng sedika anggir Prabu kula nak Nadyan Dimas Kartomarmo prayogakno jeneng para ngadhep ngersani Rakapara nuwun mistaken dawuh timbalan dalem Koko Prabu tarayi dalem nyaosaken sembah pangabekti konjuka sahendhaping pepodo banget panarimanipun Kakang Dimas Kartomarmo kajawi menika Rama Prabu Mandaraka kapareng rawuh wonten salebeting pakuwon Sewuntana ndadosaken bumbung raos sing manah putra pekenira mugi kepareng Rama Prabu kapara caket lenggahipun putra pekenira sedya nyuwun sabdanipun Kanjeng Rama Prabu kepareng ingkang Bapa samatawis misekti sowan kula nyaketi pelengganipun anggir Prabu Duryudana Rama Prabu inggih priye sendika leng-leng ramyang ingkang driya ler sang yang candra semunya kang katawengan sumuk ing tias kang kaduridan limut kabyatan ngerucit
Rama Prabu Mandaraka nuwun wonten pangandika nggih. Mila Rama wonten bebasan tebih kula suwun sepados caket. Pangraos kula rangkul Kanjeng Rama. Inggawi saking leganing manah putra Pekeniro kedah nampi sabdanipun Kanjeng Rama. Kula nuwun inggih nggih. Ingkang dadosaken legek raosing manah putra Pekeniro. Tumapaing perang Bratayuda Jaya Binangun sampun 13 dinten rikalenggan menika. Dereng wonten ingkang dadosaken lega legawaning manah putra Pekeniro. Amargi putra Pekeniro ngajengaken senopati cucu ing ajurit ingkang tinata dening Senopati Agung. Dereng wonten ingkang saged nyampurnakaken Kadang Pandhawa. Nanging Kadang Kurawa sampun kathah ingkang keparon tiwas kalebet Yayi Prabu Bogodenta, Kertopati Patiwersaya, ugi sirna wonten madyaning paprangan Dimas Jayadrata ingkang sanget kula pitados pinangka pepeting tanggulaning praja ing Astina duk nalika perang Bratayuda dereng tumapak. Wusana Dimas Jayadrata ugi sampun sirna mergolayu langkung-langkung ingkang putra enget sedanipun ingkang wayah Yoga Kula Lesmana Mandra Kumara ndadosaken kempal raosing manah Rama prayogining lampah lajeng kados pundi? Daya-daya kasembadan sedyanipun putra Pekeniro. Jagadewa Bathara. Yoga kula nggih anggir Prabu Duryudana. Wonten pangendika. Perkawis sedanipun para Kadang Kurawa sawatawis kalebet Kadang Paduka ingkang sanget sinaget dening anggir Prabu Duryudana. Kadosta Bogodenta Kertopati Patiwersaya tuwin ingkang rayipun Jayadrata langkung-langkung putu kula Lesmana Mandra Kumara. Panginten kula bilih tansah dados telenging penggalih anggir Prabu wonten bebasan nuruti budi kelurung raga ingkang badhe ketempuh. Bila anggir Prabu kepareng daratur kula sejatosipun dumados wonten Madyapada menika panjenengan menika sampun bekta kodrating agesang ingkang sejatosipun pejah gesanging titah menika dumunung dhateng pangwaosing Bathara ingkang akarya jagat. Sanadyan to dipun gedhongana dipun kuncenana nanging menawi Bathara sampun marengaken dumugining titi mangsa kedah sirna mergolayu wonten paribasan dedalaning pati 1000 kesandung saged pejah keserimpet pejah langkung-langkung menika wonten madyaning paprangan nanging menawi Bathara dereng marengaken sanadyan to wonten madyaning paprangan dipun ranjap dipun udani jemparing mimis kolontaka Bathara mboten badhe kirang margi anggenipun badhe paring pengayoman. Mila ingkang menika bab lampanipun kadang-kadang Paduka tuwin putu kula pun Lesmana Mandra Kumara ingkang sampun seda wonten madyaning paprangan mboten perlu dipun penggalih. Ingkang dipun penggalih ingkang tesih wonten-wonten menika. Inggih. Awit sedaya Pacakara menika wau tentu mawa pangorbanan. Nggih. Upaminipun tiyang lumampah anggir Prabu Duryudana tumapaing perang Bratayuda menika sampun dumugi tengah-tengah. Bilih ngantos mangro tinggal penggalipun anggir Prabu panginten kula menika badhe mbebayani. Tinibab iguh pertikel majengipun wonten madyaning palagan bawanipun Senopati Agung tesih meger-meger
Iya menika Adi Begawan Durna. Prayogi lajeng dipun sumanggakno Adi Begawan Durna. Kados kapus mantratur kula nggih. Jagat Dewa Bathara ndadosaken bombong raos sing manah putra pekeniru Paman Arya kawula non bawasanipun paman kados pundi dupi kula midhanget sabdanipun Koko Prabu Mandaraka menika kula sanget nayogyani dados panjenengan dalem anak Prabu boten perlu menggalih wayah kula Lesmana Mandra Kumara ingkang sampun kasambuting rananggana menapa malih para senopati ingkang sampun dumugi ning sirna. Nggih. Boten namung para kadang Kurawa ingkang dados banten tawuring perang. Namung perlu kula caos atur. Nadyan to para Pandhawa ugi sampun kecalan. Para senopati para wadya ingkang tanpa wicalan ugi awit dados kawuningan sedanipun wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara menika nyarengi pecahipun Abimanyu Angkawijaya ingkang Angka Wijaya menika ingkang dipun dama-dama dening para Pandhawa ingkang dipun kudang-kudang dening para Pandhawa purnaning perang Baratayuda Pandhawa unggul inggih Angkawijaya ingkang kedah pinitados jumeneng nata jebul perang Baratayuda dereng paja-paja rampung ingkang dipun kudang-kudang Pandhawa sampun sirna mregolayi ingkang mangka pawarta ingkang kula tampi nggih dupi Angkawijaya dumugi ning pecah Janaka wedal menika mboten saged dipun jak rembagan malih saged kula aturaken kados dene satria ingkang gerah engetan dadi tiyang digdaya Sti Mandraguna nanging menawi kados dene tiyang mboten mangertos kiblat awit wawasanipun peteng dedet kentunipun mantram sakti badhe kesupen damel gelaring perang dunya dungkap gampil pandugi kula Janaka dipun sampurnakaken ingkang mangka brandalem temtu enget Pandhawa menika andhawaken prasapa mukti setunggaling sekawan kedah nderek nyeyup yen mati siji sing papat mbelani lah menika nggih panginten kula mboten namung Janaka ingkang gempal raos sing manah dupi Werkudara mangertos kawontranipun Janaka mboten kenging dipun jak rembagan malih panginten kula Werkudara ugi nglukur lajeng gampil dunya dungkap anggenipun damel gelaring perang panginten kula nggih badhe gampil dipun sampurnakaken mila wedal menika karena Senopati Agung panjenenganipun Wakni Gundil Palibaya tesih meger-meger sampun ngantos kalenggono ta mumpung raos sungkawanipun Janaka menika tesih nabet wonten raos sing manah daya-daya enggal dipun sampurnaken Pandhawa kapareng lajeng masrahaken dhateng Wakni Gundil Palibaya Sang Senopati Agung Sigra Pramana kanca sigra ngragit nawang sesangka nalariwa kang esmukata wengan mateking rana mulat gelaring perang bukir jalatri
Padang trawangan raos sing manah ingkang putra paman. Rama Prabu kawula non mongko raos sing manah putra Pekeniro. Dupi kula midhanget aturipun paman Haryo Sengkuni ngaturaken Janaka Kecalanungka Wijaya. Lajeng kados dene kraengetan. Malah mboten namung Angka Wijaya putra Janaka sampun tumpes tapis. Amargi Jayadrata kenging dayanipun Kakang Begawan Sumpani nadyan namung kantun mestaka tesih saged majeng wonten madyaning paprangan saged nyirnakaken para putra-putra Madukara. Paman Haryo nggih. Wah. Jayadrata pecahipun ageng lelabetanipun dhateng negari Ngastina. Kula non. Bobo Begawan. Oh, kandhang berguduk manyar-manyar selikur dina kamanaka pulenganan. Wonten dawuh ingkang pangandika Angger Prabu. Daya-daya Pandhawa enggal saged tumpes tapis. Kula semanggaken Bapa Durna. Awit miturut aturipun Paman Haryo Janaka wedal sakmangke pun saged dipun sarembakan. Yoga kula Angger Prabu sampun menggalih patos. Saderengipun Angger Prabu paring pangandika satosipun ingkang bapa sampun nata ukara ngrajik basa. Sedya munjul atur rasa dalem Angger Prabu kepasang yogya pinandhalem Angger Prabu sampun keparing dawuh. Daya kasembatan keparingipun Angger Prabu ingkang bapa ningkes para kadang Pandhawa. Rikalenggan menika nadyan kuasa Mati Agung sedya magut Rananggana piyambak. Kula tidak wonten madyaning paprangan mranata gelaring perang. Daya-daya Pandhawa enggal saged tumpes tapis. Bapa Durna nggih. Namung keparing kula nyuwun supados Angger Prabu paring dawuh dumateng Haryo Sengkuni ndawaken dhateng Rayi Paduka Windandini Nara Nurwenda Jaya Partipa ingkang pinangka dados kanthi angking kumajeng madyaning paprangan pinangka senopati juju ing ajurit senopati pangapit. Bapa Begawan Durna nggih. Pun kepareng kula munjuk atur Nger. Daya-daya kasempatan para Pandhawa sirna mergolayu. Kula sedya utusan Kangenayi Swatama. Nuwun pambiyantu yoga kula seswana lendreng Malawa Prabu Sumarma. Ingkang mangke supados anambahi kekiyataning para kadang Kurawa. Enggal saged ningkes para kadang Pandhawa awit pirandhalem perlu kula sipriksa. Narendra Malawa menika titahipun duwi pangga sak gumuk. Kasingwen kadigdayan ingkang linangkong turta tau tate jayang talukon. Panyimpen kula menika ing badhe dados srana sirnaning para kadang Pandhawa. Borong Bapa Durna saged dipun enggal kasembadan Pandhawa tumpes tapis. Paman Haryo kula wonten dawuh Pekeniro medal Jawi. Kapidalno Yayi Windandini Nara Nurwenda Jaya Partipa supados majeng madyaning paprangan pinangka senopati pangapitipun. Bapa Durna nampi dawuh timbalan dalem nderek sendika. Kapareng ingkang bapa nyuwun tambahing pangestu. Padahal pasilan medal Jawi totos dianing ayuda. Paman Haryo nggih. Nadyan to ingkang bapa swantru tinggal nyuwun tambahing pangestu. Ing bapa medal Jawi totos dianing ayuda. Nderekaken kaluhuran Rama Prabu kula suwun kanthi sanget. Minggah sanggar pamujan meminta sing Bathara mugi-mugi Pandhawa enggal saged tumpes tapis. Ngestakaken dawuh. Koko Prabu Mantaraka kula nyuwun pamit. Iya Adi Begawan. Nyuwun tambahing pangestu Koko Prabu. Rayi dalem nderek tindakipun Sang Senopati Agung Bapa Begawan Durna ingkang prayitna Kartomarma.
Man. Pala kang samya mara seba apra rengganing kusana pindha pandraing puspita pinangka tinding prawira tuambek sutira rumah sangyo prawadya bala sumadya ngayahi karya Jagadiwa Bathara Pamanarya sing kuning ingkang putra Windandini mijanungsung pamarta Pamanarya ingkang putra Nara Nurwenda mijanungsung pamarta Jagadiwa Bathara ingkang putra Jaya Partipa nungsung pawarta kawula nuwun Pamohan Pamanarya ingkang putra Burisrawa nungsung Wertaman Pamanarya nungsung Werti Pamanarya nungsung Werti Yeng anak-anakku nggih para Kurawa jroning Bratayuda wis tumapak 13 dina rikalenggan iki saka penuku ya wis rada akeh sing tekaning pati nanging kala mangsane nungsung werta mesti saur manuk uyuk-uyukan uyek-uyekan ora karu-karuan iki ana madyaning paprangan ana jroning bebaya yen kowe padha lena kaprayitnanmu ora wurung bakal gampang dipaeka dening musuh. Inggih, Paman, Mulane ana wektu ingkang sawetara ora nang paprangan. Prajurit kuwi kudu nitik kabeh gegaman kang bakal kanggo maju perang kayata upamane ana kendhenging gendhewa kendho dikencengke. Nyepeng panah kurang landhep disah supaya landhep. Nek ana bedhil buntut dikoroki, landian putung diganti, nek pedange abang keris abang diwarangi. Ora kuwi anggere sekrompol-krompol lali karo kewajiban. Anggere wis krompol-krompol ngenem-ngenem iki wis. Hasil tak turuti ora wong tek edepmu janji kowe awan perang ning nek bengi ora ngaso aja takon dosa mula nek mapan ana paprangan kuwi bengi kudu ngaso iya man iki namung tau dalu menika iya Burisrawa piye kowe iki nggonmu nata para kadang-kadang. Mboten kirang-kirang anggen kula. Anggen kula ngengetaken mbok menawi kalimput kadang-kadang kula Kurawa. Nanging rene kula menika ngurmaosi kula menika sange Mandaraka. Dados wonten kalanganing Kurawa menika ora
kula menika setunggaling pambiyantu, pami kula menika boten mantep-mantep anggen kula bantu. Koko Prabu Duryudana. Ayo temtonipun pun saged dulu ning gandeng kula menika mantep anggen kula bantu Koko Prabu Duryudana. Kula kendelaken malah mboten purun malah kula tumut. Ora karo-karo wales. Panjene kon ngelekke malah nyonton ya. Paman, sampun ngantos panjenengan lajeng paring duka. Lho aku ora paring duka, aku ngelingke aku. Kowe iki sudah gedhe tuwa, ora wis ngerti kewajibane dhewe-dhewe. Sing prajurit manah ya cekelane panah. Sing prajurit gada cekelane gada. Sing prajurit pedang cekelane ya pedang. Nek pedang ki nggo medangi, nek gada ki nggo ngadani, nek panah ki nggo manahi. Nek mriyem ki nggo mariyemi. Ya karaben ayo nggo ngradeni. Mestine wis padha ngerti kewajibane dhewe-dhewe apa aku ndandak nata ora aku ki mung karek apa. Iki tata maju perang. Sadurunge aku tata iki kudu wis siaga kabeh. Ora kok nek ana wong teka sampun beres. Wong Kurawa kok nggunakake tembung beres. Entek-entekane bareng tekan dalan ana sing keri ya. Lah rak ngrepoti kanca. Ora aku dhewe ya sak ngono kuwi. Pamanane lajeng kula nadon dawuh. Dina iki Sang Senopati Agung kepareng tedak ana madyaning paperangan gawe gelar ngaperang. Gelar nyara perang kang bakal digawe Garuda Manglayang. Kawula nuwun inggih. Siraing Garuda kowe nggirwindandini Nara Narwenda. Jaya Partipa Burisrawa pinangka penjawat kiwa penjawat tengen. Wakne Gundil Palibaya pinangka Senopati Agung uga pinangka awaking Garuda. Perlune bisa mulat kanan mulat kiri. Kados sedaya menika kula keparing jumeneng Senopati. Iya nggih. Netepi prastya kula Paman. Kula purun jumeneng Senopati kedah tanding kula lagi. Ya bab tanding menung mengko nek pancene Senopati ku ora susah kok ndandak milih. Ya sapa sing kepethuk maton bisa tanding apa-apane iku dikembari. Nek ora tanding kira-kira kowe iki kalah banget ngono ya ndak ngoyo-oyo. Nek kira-kira kowe kemenangan banget ya ndak malah rusak awakmu. Dadi kudu sing padha-padha. Inggih, kula sampun kansen kanthi Mas Dyadi. Nek kula semanten man. Iya. Lah yo nek kowe mempengaruh kepethuk sing lagi ku gak sedake ora ana ora. Dongake ora teka. Arek tinimbang kagol pikirmu wis dina iki tak tata pikirmu ayo sapa sing kepethuk kuwi mungsuhmu ning waton tanding. Inggih, Man. Jaya Partipa kawula nuwun. Kowe pinangka penjawat kiwa lan penjawat tengen. Prayogane aku karing iguh. Lakumu rada nyimpang nyedak ana alas tepi ning Tegal Kuru amarga wiwit Katinangka Wijaya. Janaka senengane misah kelayan barisan gedhe. Ora nggawa kanthi. Kowe kena nggawa kanthi wadya sakcukupe. Janaka golek ana. Biar po didawa Stiwandraguna Janaka. Nanging wong sing agek bingung atine, peteng pikire. Mesti gampang disampurnake. Yen kowe bisa mateni Janaka padha karo bisa numpes Pandhawa. Marga Pandhawa kuwi wis prastya mukti siji sing papat melu ngeyup, mati siji sing papat melu bela. Nek Janaka mati teges Werkudara, Puntadewa Nekula Dewa mati kabeh. Mundi dawuh timbalanipun bawan deres niku. Yen pancen wae bakal ngusiwangi, wis bisa dibudhalake dina iki windandini Nara Narwenda. Kados sampun mboten badhe ngusiwangi.
Marata enggal tatanen nggih Reka Durjaya kawula nuwun pangestu yang ngati-ati. Yang kajang prawara kuswa marga kura-kura kumrewang ngegetari swaraning tetek gumuruh war pangli ing turangga pendhet dari sauran munyot mangunggung Raton remang kating yuda kambira tiasing prajurit jak jenggiling bocah prajurit nggo dawuh Sang Senopati Agung dina iki budal maju madyaning paprangan kataneng dadekno rong perangan prajurit Ngastina sak perangan nderek tindake Sang Senopati Agung luluk para madyaning paprangan ingkang sak perangan tunggu pakuwon sika mara enggal perdandanan ayo kaya dandan sakset bededet krincang kuplak cacik sabut adus bocah Kusumantali supaya ngaba-abai titiane gustimu para satria lan para senopati kenging sika ayo kaya dandan sakset bededet kados sampun badhe ujian sedaya sampun saweg ing diri samekta ing ati yen mengkono enggal nembang Tengara kakang guna Tengara napi kepare sang mati supados napak Tengara sepisan ngempal kaping kalih toto kaping 3 budal sika mung cerere cerere belajar ayo kowe jajari mung cerere ayo kowe maju jajari sak sing nyumpeti sapa sembrono sumpret prajurit digawe lagu-lagu sapa sing cekeli sumpret Busra Suragenah sumpret prajurit digawe lagu-lagu lah dandanomo sira wang-wang makuta majur jungkung bedangnya surati mantra munjo atur paman para wadya sampun sawega ing kadi samekta ing diri kadhawuh sawanci-wanci pun badhe ujiwali dawuh bocah carangan Sora genistan blat perang tandang jaga bela Singanegara. Aja nganti ngupiyak jiwani supaya tata sikap siagane ayuda. Sampun pun badhe jiwani. Yang wis mengkono nggih ayo enggal dibudhalake. Mengko tumeka nang madyaning paprangan kudu tansah mulat apa kang dadi sabdane Sang Senopati Agung. Dika ayo kaya budal.
Tirining gak sangasta jumana majinging rananggana kutha rawis wara wara-wara patine swatama ngelingana patine Gajastitama kandak peguduk manyar-manyar selikur binaka manaka pulengana swatama kula wonten dawuh Kanjeng Rama mula dina iki tak saketake ora kena kowe kok melu karo para kadang istana melu ana madyaning paprangan kabaripun Kanjeng Rama ana pakaryan kang kudu kowe sing nyangkul supaya aku bisa gawe lega-legane mengkali Angger Prabu Duryudana wektu dina iki aku dene jumeneng Senopati Agung ora kok mung aku nata gawe gelare ngaprang nanging kudaku tedhak ana madyaning paprangan Kawula Lun Ngger nek kala perang Bratayuda durung tumapak kadangmu Sinarawedi anakku Narendra ing Malawa Prabu Sumarma tertepan wong bakal ngatonake bekti ana negara Astina amarga iku muridku ing sedya Kawula Lun kowe itu dhewe iki aja nganti kali Ganata tak kongkon sowan ana ngersane Angger Prabu Sumarma ingkang supaya mbantu ramadhaning paprangan supaya bisa katon lelabuhane ana ngersane Angger Prabu Duryudana lan supaya nganti wadya bolos gelar sepapan Rai Pandhawa uga wis akeh para wadya balane kang tumekaning mati menawa mengko mengerti wadya bala Ngastina kawimbuhan wadya saka Malawa katon melutak paprangan Tegal Kuru dan supaya giris para kadang Pandhawa supaya manas supaya miris gampang disampurnake lamun aku bisa unggul jayane ya Ngger besok sing bakal ngemut-muktene ya kowe aku ora cara carane wong nandur ming nandur kowe esuk sing ngunduh kowe apa sih besok dadi adipati ora kowe biyen ming magang wae banget tengok kowe iso nama ora prihatin kaya kala aku biyen desa enom ki prihatin senengane topo jegadar jegar ngendra dadi urip ana Madyapada ki sugih kepinteran sugih ilmu bangeten kowe kira nek dijen kira dadi ra wis cilik tekan sprene kok ora mundak apa-apa pamanggih kula menika ya kedah saged upaminipun tiyang lumampah ngaten kula jangkah-jangkah daya-daya dumugi nek anggere kowe jangkah kepleset malah ambruk inggih kadaya kowe iki kurang prihatin kiranganipun menapa to yen dong wanci selo ngaten yen dalu kula menika mider mider apa tegesipun mboten nate wonten griya ya priatos jajah desa Milangkori ning golek milih mboten prihatos kok menika wong kowe kaya kebangetan kok satama lah ora prihatin kok ora perlu kakang rembug enggal kowe melayu ana negara Malawa supaya Prabu Sumarma enggal tumeka madyaning paprangan Tegal Kuru bantu nggonku bakal nyampurnake kadang Pandhawa yun tambahing pangestu ing ati-ati Swatama
sapunggil semanten lumampahing para kadang Sentana tuwin para wadya bala ing Astina ingkang bidal saking sewuntana kang kinarya sambeting carita ingkang wonten pakuwon glagah tinulu Nakala semanten ingkang pinangka gegununganing para satriya ingkang wonten pakuwon glagah tinulu kajawi sumaning ayu Dewi Wara Sri Kandi lah punika ta warnanira sumaning ayu Dewi Wara Sri Kandi wanodya ingkang tuhu sulistya ing warna pengawak banyu buaya teja gilar-gilar wedanane kaya kencana sinangling pakulitan kuning nemu giring dedet ngeringin sungsang pulatan damar kanginan merek memak ngembang batu ngireng meles sesina mira pindha tinata rompyo-rompyo mungging laraban ati-ati nyangudhup turi larapan nila cendani grana ngurungi pindha winangun pangarasan duren sakjuwing nektra kocak lalak-lalak katon lindri idep tumenging tawang timbon jait nanggal pisan lati manggis karengat waja pindha tetesing tirta pasanggan malang ngangkal putung karna jepiping kaya jamur kuping sungguh angelung gadung widangan rajumas astondeng klanggen dewa gading brisine ngerayung mucuk eri tukune diabangi kabeh Payudara nguyup benta nenggih nyengkir gading bangkian awon kemit ampeanira mucuk bung kekimpulan mukang gangsir tungkak bunjer kaya den bubut sesempolaning suku rintik-rintik kaya tinata kadi sirayula cabe dasar kasingan watak beranyak semanak trigal-tregel nanging ora nyemelangi aja dubeh jejering wanudya nanging senopati jujuhe ngajurit dasar kasingan kaprawiran ingkang linangkung nakala semanten ngagem busana kapraduritan lenggah wonten madyaning pakuwon kahadep Sangya Prakadang Sentana ingkang mungging ngarsa tumungkul sawanira Dyang Haryastiyadi Kargyana Pati Udawa duwen abding tunggul pawenang Raden Podang Dinurian duwen Raden Dandang Minangsi sinambet Sangya Prakadang Sentana pandher sawaning para wadya blabar dumugi imba-imbaning pakuwon kadi samudra tanpa tebi ning kaya banyu ning kaya watu Dewi Wara Sri Kandi dereng kapareng wijil pangandika wonten kapareng penggalih arsorot menggaya pangudya sumaraning griya kang dereng kawijil ing lesan
Sadyayutama mangambararum mangambararum ing kasumo yen ngandika semuanya gigit lagi semuanya anu jiwa sembodo kenging sarira lelewane mila ngoni liringing netra singa mulat leng-leng bronto kakangipun Kakang Dimas Tyagi wonten dawuh Kakang Mbok Woro Srikandi. aja dadi rasaning pamikirmu kowe tak timbali ya Dimas Setyaki. Kahat kapundi pinambi sabdanipun Kakang Mbok Woro Srikandi. Rumentah ingkang rayi Setyaki. Kajawi ingkang menika ing rayi nyaosaken sembah pangabekti konjuka sandhaping pepodo. Tatangipun Kakang Dimas Tyaki banget panalimanipun Kakang ora liwat prayoga nanggon ngadep. Kawula nun mringgi. Sumantulupi Kakang Udawa keparenga dipun prayogakaken lenggah. Kula nun ngestaken dawuh. Sanadyan to kowe potang pinurean dandang minangsi padha prayoga nanggon ngadep. Ngestaken dawuh Gusti Raden Ayu. Kejawi ngabdi nyaosaken sembah pangabekti. Ing abdi dandang minangsi ugi nyaosaken sembah pangabekti. Yo potang pinurean dandang minangsi tak trima. Kajaba saka iku Dimas Setyaki Nuwun wonten dawuh. ingkang dadekake telenging pamikiripun Kakang ora ana liya. Tumampaking perang Bratayuda Jaya binangun. Ingkang saka panemunipun Kakang ora saya katon gampang nanging malah saya katon gawat. Kowe karo aku dumunung sakjroning bebaya perang. Apa maneh nembe setane putramu Abimanyangka Wijaya Dimas Tyaki. Lamun to aku inget nalika putramu Abimanyangka Wijaya rinokti santataning panembah diunggahke Pancaka. Putraku Siti Sindari uga bela dong. Kala ngopo rasaning pamikirku Dimas Tyaki pindha sindal mayang kaya banjur duwe kekuatan nanging lamun aku mengerti Kanjeng Pangeran Yorakamu Kanjeng Pangeran Arjuna anggone ngengleng ora bisa ditata ora bisa dijarembugan umrengseng rasaning pamikirku rumangsan kula tak jangka-jangka para Kadang Kurawa enggal daya-daya perang Bratayuda purna unggul Pandhawa Setyaki. Jagat Dewa Bathara ingkang rayi iki namung boten kawedal kemawon sejatos upami ketinggal muntaping manah kula. Saestunipun mboten kenging dipun sayuti. Mila wedal menika Kakang Mbok bawanipun ingkang wonten salebeting glagah tinulu menika Kakang Mbok pinangka tetunggulipun pareng pun pareng kula badhe nyuwun pamit badhe mbarangamuk wonten Pakuwon Sewuntana sedya ngrisak para Kurawa. Lho mangke rumiyin Yai. Sabar. Menika perang Bratayuda perang ingkang mawi dipun tata. Menawi semrawut pun sae menika mangke. Dados majengipun menika kedah mawi dipun tata mboten kenging. Lajeng namung sak bucal-bucalipun.
Kula aturi nyuwun sabdanipun Sinuwun Dwarawati. Salebetipun perang Bratayuda Jaya Binangun Pandhawa mboten kenging damel bribi ing perkawis. Tegesipun mboten kenging nantang. Langkung-langkung Yayi Setyaki badhe ngamuk, badhe mbarang ngamuk wonten Negari Astina. Walah mboten wonten ingkang badhe nangkat. Kula aturi nyuwun sabdanipun Sinuwun Dwarawati. Dados sampun ngantos Yayi Setyaki namung gego hardaning kanepson menawi ngantos duna dungkap duni lepat lah menika mangke badhe mbibrahaken angka utawi mbibrahaken tatanan. Nggih. Upami kula menika mboten inget sabdanipun Koko Prabu lan mboten asrih Koko Prabu menawi kengetan sedanipun yoga kula Angka Wijaya kados kula jangka-jangkao. Mboten namung Yayi kula piyambak menawi jan sampun sepuh daya-daya ngal rampung menika kados Negari Astina menika saisinipun badhe kula remet ngadeg kemawon. Ning kados pundi malih? Yang penyantun kula menika kapurba dening keparing